siji dakwai Kanjeng Nabi niku terperang dados tiga. Siji wong sing ingkar lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, saat ini tepat pukul 5 pagi, Romo Yai juga sudah datang. Maka kajian subuh akan segera dimulai. Nomor loro wong sing iman lesane tok. Rasulahu umuman
Fasyaro amangka nyari ataken sapa Allah nyari ataken gawe syarat at-tadzakkuru ing ngalap pitutur at-tadzakkuru ing ngalap pitutur wa amaro lan perintah sapa Allah bihi kelawan tadzakkur tadzakkur ing ngalap pitutur iktibar termasuk tafakur niku nggih lebet ngene tadzakkur wa amara bihi rasulahu ing utusane Allah umuman kelawan umum wa khassalan tamtaaken sebab Allah binafihi lawan manfaate tadzakkur al mukminina ing pira-pira wong mukmin min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah tadzakkur ngalah pitutur kelawan wujude makhluk ngeten nggih kelawan wujude makhluk manungsa niku dipun dadekne kelawan luweh apik-apike bentuk fi ahsanil takwim luweh apik-apike bentuk wakana lan ono apa dalika mengkono-kono manfaat lahum kedwini mu'minin iku hujatan jadi hujah indahu ing dalam ngersani Allah wa mahajjatan lan jadi dalan ilaihi maring Allah jadi dalan iman datang Allah iku lak gelem tadzakkur gelem tadzakkur ini lak ikan mikir orang gelem kok gelem mikir repot-repot uangnya pokoknya mangan, turu, masak, maca nyambut gawe, karo, mangan ini beres, kok tidak mikir jadi lek ngono yo padha karo mendo, padha karo sapi kama-kama kaya oleh ono opo tadzakkur alal akhirina ingatasi biro-biro wongkang akhir iku hujatan jadi hujah ko imatan kang jumeneng mudhidotan kang melesetakan li hujajihim maring biro-biro hujahe akhirin albatilati kang batal fa'innahum mongkosetuhune akhirin akhirin iku wong Yahudi yang Yahudi wong akhir akhir wong Yahudi maksud iku iku aradu mengu sapa akhirin ba'dal ilmi ing dalam sawise roh weruh lek Kanjeng Nabi niku bener-bener nabi ni Allah ning akhire mengu sapa ilmune niku wong Yahudi jadi enten wong Yahudi enten wong Nasrani nalika kita sadar ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta dalane wong sing panjenengan paringi nikmat an'amta alaihim wairil maghdubi liyane dalane wong sing dibendoni iki wong Yahudi sing maghdub waladzina duduk dalane wong sing sasar wong Nasrani kok gitu lek Yahudi kok maghdub dibendoni lek Nasrani kok zalim beda wong Yahudi niku wis roh roh lek Kanjeng Nabi niku nabi akhir zaman ning piyambake terus berpaling sama lek kalah pengaruh mboten gelem iman ora gelem iman lahir jane atine niku iman hatinya iman namanya ingkar wa angkaru ba'dal ma'rifah walam yastajibulan ora ngijabai sopwa akhirin lillahi maring Allah wa rasulihi
Waqalu lan padha ngucap sapa akhirin qulubuna fi akinnatin mimma tad'unana ilaihi wa fi adhanina waqr. Qulubuna utawi pira-pira atine sun iku fi akinnatin ing dalem pira-pira tutup mimma sangking agama. Mimma saking agama tad'una kang ajak-ajak sira ing ingsun ilaihi maring ma. Kanjeng Nabi ajak-ajak niku lak cara wong saiki biasane ngeten. Aku gagal paham. Gagal paham harus tak sing sampean omong niki. Niku saiki ngoten. Dadi lek ora gelem napa iki gagal paham. Wong Yahudi itu jadi paham, nengi doa-doa ora paham. Aku tak paham sih tak omongin Muhammad. Padahal roh kegiatan kita Taurat, niku gena Nabi akhir zaman, niku jenenge Ahmad. Wa fi adzanina lan iku ing dalem pira-pira talingan ingsun. Kalingane sunutawa kuping ingsun wakrun utawi sumpet. Wakrun utawi sumpet. Wa min bainina lan iku saking antarane sunwa bainaka wa bainika lan antarane sira hijabun utawi alim-alim. Fa'mal mongko ngamalo sapa sira. Fa'mal mongko ngamalo sira. Inna nasak temennya suniku amiluna piro-piro wongkang amal piro-piro wongkang amal waksamu lan supoto sopo akhirin wong Yahudi ini aksamu supoto sopo Yahudi sopo Yahudi billahi kelawan demi Allah jahda aimanihim kelawan sak kuwate pira-pira supatane Yahudi. Sak durunge Kanjeng Nabi dipun utus ngomong bahwa astola teko lahire Muhammad kula pokoke iman. Iman pokoke kenceng iman. Alamma ja'ahu mongko ing dalem seneng sane teko. Ini kuau kufar sepon nadirun kanjeng Nabi kang medjen-medjeni mazadahum mongka orang nambai op sepon nadir ing kufar illa nufuron angin tambah Melayu. Angin tambah Melayu barang kanjeng Nabi lahir kok malah musuhi. Malah musuhi. Fahadha mongka utawi iki madhkur utahe dawuh kang tinutur iku wasfu man sifate wong da'ahu kang ajak-ajak ing man sapa rubuhu pengirane man ila tauhidihi maring nyuwijaken ing Allah wa taatihi lan taat ing Allah ala lisani rasulihi ing atase lisani utusane Allah fa'aba mongko nyegah sapa man wastagbara mongko gumedi sapa man wajahat dalam aneh sapa man wa kafar lan kufur sapa man. Jadi akeh sing nyegah sing gumedi sing anes aneh niku ingkar kufur kufur niku nggih ingkar nesane mawon. Padahal kanjeng Nabi dakwahe kira-kira bahasanya halus nopo kasar. Halus sopan. Kala cilik itu kanjeng Nabi pun dipun juluki amin. Wong sing jujur. Bareng kanjeng Nabi niku dakwah, terutama nalika dakwah kelompokne para sahabat. Engge Sofa dipun jauhi supaya iman dateng Allah Ta'ala ojo nyembah berhala. Niki Abu Lahab langsung nyuding-nyuding nesu. Terus kanjeng Nabi di embargo diisolir, tidak oleh masuk ke gini Mekah.
Faman amana bi lisanihi wa saddaqa bi dhahiri wa angkara bi qalbihi fa huwa al munafiq. Wa man utawi sapane wong iku amana iman sapa man bi lisanihi kelawan lisane man. Wa saddaqa lan benerakan sapa man bi dhahirihi kelawan dhahire man. Wa angkaran ingkar sapa man bi qalbihi kelawan atine man fahuwa mongko utawi man iku al munafiqu wong munafik alladzi lahu kang iku kebene munafik ma utawi hukum lil kafiri kang kebene wong kafir wa alaihi lan iku ing atase munafik ma utawi suwici-wici alaihi kang tetep ing atase wong kafir min udzubillah nyatane bendune Allah walaknati lan laknate Allah. Jadi tiyang sing didakwahi Kanjeng Nabi niku terperang dados tiga. Siji wong sing ingkar lahir batin. Ingkar lahir batin niku kafir total. Nomor loro wong sing iman lesane tok. Lesane tok yo melok-melok numpuk teko, teng masjid yo teko arang ati. Ning atine mboten iman. Niku namine munafik. Apa enten jaman Kanjeng Nabi? Kathah kok. Jaman Kanjeng Nabi niku wong munafik teng Madinah iki 300. Jangan bayangin mawon, kan musola masjid ini yang munafik ketelu mawon pun rusak ini, pun rusak. Jadi kan masjid ini yang munafik ketelu is rusak. Waya khutbah ada pengiran ada rokok. Aku omong diri mawon. Kebar dia omongi, apa sih kamu nenggak? Ini itu penyakit. Kalau di imamnya gembernya. Tak mirip kebrenan, berasa tak kau di bawahnya rame yang jopo nabi. Jadi khutbah tak kau di sekolah tu, saya di kau di sekolah is khutbah kedua tu berapa macam kita kebal kebrenan. Lepas zaman kaji nabi, ni kau yang terlengkapus. Budal perang kegini, Uhud perang Uhud. Itu kau tekan jalan mulai, es mulai orang imbang. Jadi orang sini mantan kan yuk grok gitu. Aduh yuk, tenang yuk mulu. Jadi mesinnya gak usah Buddha. Nengongan. Lah orang malah Buddha. Mereka tekan jalan isyakmu. Isyakmu mulai ngaco. Ini orang munafik. Orang munafik yang jumlahnya orang telung atus. Dipimpin ketua partai ini politik munafik. Ini aku Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi sahabat agung itu bukan namanya Abdullah bin Abdullah. Anaknya tokoh munafik, jadi tokoh sahabat. Ini usul dari Nabi, dari penjeningan itu. Kulo pati namanya Bapak Kulo. Lonjok. Lonjok ke pati ini. Mereka Abdullah bin Ubay ini teko. Ini teko termejit. Ya jamaah haram ngajin. Ini orang setuju ya lo ganjilnya, ganjilnya api. Lelah lu sama mateni, wong Yahudi geger. Geger apa? Muhammad mateni sahabatnya di wilayah ini politiknya. Wong pinter kok nakal, wih kayak Quran bodoh. Harga dipahit bagi pinter, gak dipahit dulu, gak diwocok. Waman aman nabi kolbihi kelawan atini man wa lisani hilang lisani man wa daya ala niya'niya'a kejepuman ma'in suwiji-wiji farodho kan merdo akan sopo Allah alaihi ingatasi man min to'atihi nyatane to'at ing Allah wartaka balam lakoni sopo man ma'in barang haromah kang aromaken sapa Allah alaihi ing atase man min maksiatihi nyatane maksiat ing Allah fa amruhu mongko utami perkarane man iku fi ghoyatil khatari ing dalem katoke
kekhawatiran. Wong sing iman dateng Kanjeng Nabi, iman dateng Al-Qur'an ini ora tau salat, ora tau zakat, poso yo rokok kebal, kebul, ning aku jago ning arep dhewe, ning otok sila. Iku lae amane husnul khotimah. Iku yo aman. Aman ya Allah, husnul khotimah. Ini setelah aku itu jadi ini kehidupan yang merokok sih telungnya aku tahu terus baru enggak suaraku itu mungkin akhirnya mati ini su'ul khotimah arah iman itu yang merokok selawas lawas sih waluh syalan dan kuadratan sobu alaih iman ilam ya tadarak hu lamun orang musuli iman sobu Allah ditaufiq kelawan pitulungan li taubatin maring tobat khalisatin kang murni qabla mamati ing dalam sak durunge mati neman ayya tahiko muatiraken ayya tahiko yen to musul sapa man wong sing niku wae iman ning ra gelem lakone ibadah musul bil munafiqina lawan biro-biro wong munafik wal kafirina lan biro-biro wong kafir bayakun lamalaiku sopomaniku ma'ahum sartane kafirin lan munafikin fi narillah yang dalam nerokoli Allah al-muqodati kantin urupakan alati tatori ukang nyelomot oponar kang ngobong apa nar ngobong alat afidati ing atase biro-biro ati inna hasadunin nar alaihim ing atase munafikin kafirinan man iku muksodatun jenjawisaken fi amatin ing dalam cagak mumadatin kang jenjawakan dijawabkan. Ini bahaya nih tiang sing iman nih gak ngakoni ibadah sama sekali dikhawatirkan mati dalam keadaan su'ul khotimah na'udzubillah. Ini kadang-kadang iso lho wong sing ngakal ngoten niku wau malah husnul khotimah enten. Mereka nopo kadang-kadang bersifat api didik sehingga eneng wong sing loh kayak jadi sifat loman. Sifat loman ini iso ini wow dadaknya wong sing asalin nakal bakal mati nakalin kemari loman itu kayak jadi ceritanya Bahram al-Majusi. Bahram al-Majusi ini ku tiangnya ini ku wong Majusi ya dan lakonnya agama ini sakar berdiri aku anak yang diwiti rabi anak yang diwiti rabi anak yang lanang sing bagus-bagus jualannya anak yang wibro ini kan jadinya ini ya mbak ini nanti kobar walimah ini walimah pernikahannya dia mbak ini anak wibro ini wau ini wong keluwen ini wong keluwen terus arbe ini terus ini wau lebu metu begini umay Bahram dianggit itu mata-mata ini maling ditututi kalau Bahram nyapu tuh wong gitu mbak ini ngomain apa? Anaknya nangis terus pun tipu sama tamku jaluk panganan gini Bahram aku dapet sama tuh aku ngeluk oh Bahram aku musuhnya ke segala jadi dia lelak itu belum ya Allah ya lelak mbak ini terus mulai juga roti satu plus diterlakan begini nih kok tiang sinar pengen jalur asin jadi gua anak super alhamdulillah mangan jadi kan bilang-bilang gitu gak mangan terus jalur dia pun mangan baru kayak marun nih wong sing keluwen ya mbak ini pun dipun paringi nopo dipun paringi nalibar mati di iman. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah terus mati. Terus
mati. Jadi orang tahu salah belas. Jadi orang tahu saat mati dia masuk suaraku. Kasbut mengkonotasi syurai hal mukminu almuti ukang toat ala toati robbika. Ingatlah setoat yang pengiran iroh wastasir langit keh-keh nasobah syurah min hasang yang toat waspilan sabar sobah syurah alaiha ingatlah toat wa akhlis langit ikhlas nasobah syurah lahu maring toat lahu maring Allah ya lahu maring Allah fiha indalem toat Badum lan langgemna sapa sira alaiha ing atase taat ing Allah kata talqahu sehingga ketemu sapa sira ing Allah jalla wa ala taat ngasek kita niku mencedo muga-muga kita sedo dalam keadaan husnul husnul khotimah diusahakan sergap jamaah sholat lima fokus diusahakan lah iso ya temen cid temu sholat lah iso ya temenrio jamaah lalu garwani fayurhika mongkong rida akan sobat Allah insya Allah yang berlindu sobat Allah angka sangking syirah mayukhillah kalamang benakin sobat Allah insya Daro karo ngati ing panggunan kamulyane Allah tilkal jannatul lati wa'idal mutakun tilkau tali mengkulungkulu daro karo ngati tilkau tali mengkulungkulu daro karo ngati iku al jannatul suwarko iku al jannatul suwarko allati wa'idah kantin janji soko al mutakuna piro-piro wong kang takwa tajri mili mintang dihasan kini sore jannah opo al-anharu piro-piro bungawan opo al-anharu piro-piro bungawan ukulaha utawi panganan ni jannah ibuda imun kang langgeng jadi panganan terus eneng pak terus eneng kadek mboten mambu dan jenengan nyiapin panganan seminggu itu kira-kira prioris orang enak dan bengawan arak yang buat mendemi lah orang kaya arak sendiri arak sebetulnya mendemi dan bengawan banyu tahlak jadi tukuluha da'imun wabiluha utangi iyubi jannah niku langsung tilkau tami menggunung-gunung suara ku ubaladina tempukung kasane wakake itak kau kan kurdu takwa sebeladina wa ubal kafirina utawi panggunan akhiri wong kafir utawi panggunan akhiri wong kafir ku annarun roko bangza ayuhal mu'minu an maksiatihi wanzak laninggalo syiro wanzak laninggalo sobo syiro ayyuhal mu'minu al-ansyi kam maksiat an maksiati kasangking maksiatiro tak lo sengakoni maksiat dan leren ku khawatir ku pas maksiat pasti pun tunduk ini Allah Ta'ala omong Allah Ta'ala mulai kati ku kadang-kadang yura kompromi ini mundutnya menusul yang bong bong itu lagi juga mati walaupun ini kentang jadi bong ya jadi mati ini pun kadang-kadang juga rapas kaget dadang rambil lah nah ini kok kita ngelakon masyarakat jam-jam ngalir jam-jam di pelayaran ini menurutku kak waktu saat itu pas ngelakon masyarakat di wau mati watut ila rabbika minha qabla ayyam zila muka-muka mawon sakit ngelakonin apa yang dipundawakan para ulama bila dengan enteng istiqomah ngelakonin ibadah putra-putra kita sedoyan pun baringi putra-putra engkang soleh-soleh kak
lancar oleh tolabul ilmi, istiqomah oleh tolabul ilmi, gampang oleh mulai samu. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi mauizah hasanah dari Romo Kiai Haji Mahrus Mariani. Semoga kita semua yang hadir pada pagi hari ini diberikan keberkahan dan dimudahkan segala urusannya, baik urusan di dunia maupun urusan di akhirat. Bagi Bapak Ibu jemaah yang ingin menyaksikan kembali mauizah hasanah dari guru kita, bisa dilihat di channel YouTube-nya HNS Digital Movie. Sekali lagi, bisa dilihat di channel YouTube-nya HNS Digital Movie. Dari lokasi Masjid Thoriul Huda di Sanggilang, saya Widya Ayu Landari dan kakak kameramen HNS Digital Movie pamit undur diri, mohon maaf bila ada kesalahan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time, bye bye.